Dodo mereka juragan Mano. Juragan Mano. Ha, ya Allah. Sabtu Panti.
Juragan Manuk. Nah. Pak Bejo wayahe. Pak Bejo lagune napa niki Pak Dodo? Teruske Mas. Monggo Mbak Melani. Masukin Kak Mel. Aku ngerti. Bejo. Pokoknya jenengan Bejo, Pak. Satu, ayo Mbak Melani. Mama. Aku mboten usah, Kak. Pakno, serius. Pak kula mboten lho. Lho, bagiane Pak Dodo. Niki mengke kadhatan cadar pesona bablaske
Gelang kalung pambesake Bapak Komar. Duh ganas. Oh inje, Pak ya, Komar gelang kalung. Aku ngen. Monggo duh ganas. Banyaknya bahaya. Kenapa? Kok bisa begitu? Masih kabeh.
Arju nyuwun bojo loro. Duh ganas kan Rono. Sudah datang Mas Arju? Sudah. Member sudah lama Mbak Gia, nanti saya kenalkan ya. Hayya, kono iki siap-siap iki. Kenalke iki sing nomo dadi tuwek. Oh, gak. Pak. Pak Edi. Kok bengi meneh? Lho, Pak E. Gelang kalung dadi saksi. Muga sliramu setor.
tambah manis. Selamat datang.